Mari kula suwun nggih pokoke ngaji. Ku fasadun kabirun alimun napa mutahaddiqu tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Jadi kerusakan dunya nek ana wong alim tapi luwih rusak meneh nek ana ahli ibadah. Tapi saiki zaman akhir wis bodho ra ibadah malah. Saiki zaman akhir ya. Mun kula terus nang. Dadi kula suwun pokoke nak niki nggih tesih ngaji tentang ini ben sampean eling awale Allah gawe langit bumi dimulai dina Ahad. Iki gue iling-ilingan nak kita iku eling nak kowe imanem ben kuat iku eling bahwa kita ini pernah ndak ada. Iku Allah wae iso gawe Nabi Adam sangka lemah. Apa meneh sumben wis dadi lemah materinya ada tentu lebih mudah. Sumastawa mongko nuli munggah sapa wa taala ala arsi ing atase aras. Bahwa te aras fil lughati ing dalam lughat sarirul mulki iku singgasanane raja. Istilahan kelawan munggah yaliku kang layak apa munggah bihi lan Allah. Jika rasa bayangno sono kursi ini Allah duduk enggak. Tetap Allah iku napa laisa kamislihi. Ini tak tambahi lagi tradisinya ulama dalam bab ini. Saya punya kitab buku Aidil Aqaid karangan Imam Ghazali. Kalau ngarang begini. Wa huwa ta'ala fawqa arsy wal arsyu mahmulun bi lutfiyati wal arsyu mahmulun bi qudrati. Jadi kalau ngarang itu dibalik. Allah adalah pencipta aras. Dan aras itu bisa begitu punya eksistensi juga karena kudrahnya Allah. Aras dari enggak ada menjadi ada karena kudrahnya Allah. Aras punya eksistensi di sistem tata surya juga karena kersane Allah. Fal arsyu mahmulun bi qudrati. Jadi bukan aras yang hamilun ning Allah tapi aras yang mahmul yang dibawa Allah. Paham sing maksud? Kalau kesannya Allah yang istawa al-arsy kan nanti takutnya ada orang membayangkan Allah untuk duduk butuh tempat yang bernama kursi dan harusnya dibalik. Al-arsyu makhlukun khalaqahu wal kursiyyu makhlukun khalaqahu. Aras juga makhluk yang diciptakan Allah. Berarti eksistensi aras bergantung kudrahe. Jadi begitu terus ulama dulu kalau ngarang. Sehingga nggak perlu janggal. Kalaupun ada aras, memangnya masalah. Wong tetap menunjukkan kudrohnya Allah. Allah yang apa? Aras yang butuh kudrohnya Allah, bukan Allah yang butuh aras. Makanya disebut Allah Al-Qayyum, zat yang bisa berdiri sendiri. Makanya di sini disebut istiwaan kelan munggah yaliku kang patut apa istiwa di kelan Allah. Malakum rawana tetap kedue sira kabeh ya kufar Makkah ta kafir Mekah. Zaman itu yang ditopi min duni sange saliyana Allah berihi. Min waliyen sopo min waliyen saking kekasih atau penolong ismuma biziyadatin utawi dawuh min nadhirin iku ismuma dadi isi memma sing dawuh malakum biziyadatin min kelawan nambah nomin aina sirin tegese ora ana penolong wala syafi'in lan ora wong sing iso nyafati yatfa'u kang iso nolak apa syafi' adzabahu ing siksane Allah siksa angkum sangi sira kabeh. Afala tadzakarun ana ta ora eling sira kabeh. Afala tadzakarun ana ta ora eling sira kabeh. Hadza ing iki. Fatuk minuna mongko iman sira kabeh. Idap tiru ngatur sapa wa taala al-amra ing urusan nasama isanging dhuwur ilal ardi maring bumi. Ya nak cara kamanane ya minas sama sanging langit ilal ardi maring bumi. Sing mesti nu nak ulama riyen maknane ya misale minas sama sanging alam dhuwur ilal ardi maring alam napa? Ngisor. Muddatad dunya ing periode anane dunya. Yo ngatur ngono iku zaman ning donya, sampeyan ora ana donya kan yo ora ana bumi, ora ana langit. Tapi kan Allah tetap mudabbir. Nyata lho sanane mikir tak warai. Saiki langit itu makhluk napa mboten? Makhluk. Bumi berarti iso rusak. Allah ora iso rusak. Berarti nak donya wis rusak, Allah tetap mudabbir. Cuma sing diatur ra ono mergo langit bumi rusak. Tapi Allah kan gak iso rusak. Mulane dawuh Imam Suyuti, Allah ngatur langit bumi ya zaman bumi jek ono muddatat dunia. Tapi nak dunia wis ra ono Allah tetap al-mudabbir. Sumaya ruju mongko nuli munggah sapa wa taala. Manane yarji utik dadi bali apa amru urusan wa tadbiru lan penataan ngatur dunia tetap balik ilahi maring Allah. Fi yaumin ing dalam siji dina kana kang ana apa mikdaruhu kira-kirane yaum iku alfasanatin. Iku misale 1000 tahun mimma sangi hitungan tak udune kang ngitung sira kabeh fid dunya ing dalam dunia. Jadi Allah ngatur dunia itu dalam waktu sehari, yang sehari itu sama dengan 1000 tahun. Ora usah bayang no, enggak ruwet. Sebenarnya buktekno. Ora usah bayang. Wa fi suratin surat dengan istilah khamsina alfan apa? Sana wa fi surati sa'ala yang dalam surat sa'ala sa'ala sa'ilum bi adzabi
waqi lil kafirin alaysa lahu dafi minallahi dzil ma'aris ta'rujul malaikatu wa ruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaru 50 alfasana. Wa fi surati Sa'alana ing dalam surat Sa'ala uta dawuh 50 alfasana. Ini bukan berarti antar ayat Quran bertentangan, yang satu cerita 1000 tahun, yang di sini 50.000 tahun. Wa wa yaumul kiamah dina kiamat mergo li syiddati ahwali. Artinya gini ya, ini kan alfasanatin kan ada kata mimma ta'udun menurut perhitungan kalian atau perhatian kamu. Berarti ada orang yang perasaannya itu 1000 tahun, ada orang yang perasaannya itu 50.000 tahun. Karena ukurannya subjektif mimma apa? Ta'udun. Artinya gini, ada orang mukmin yang merasa cepat sekali, ada orang kafir yang merasa lama sekali. Karena ini subjektif. Wa ta yaumul kiamati dina kiamat. Mergo li syiddati ahwali krana bangete praharane yaumil apa? Kiamat. Binisbati kelan kanisban no ilal kafiri maring wong kafir. Wa amal mukminu ana pun te wong mukmin fayakunu mongko ana apa kiamat wa akhaffa. Fayakunu mongko ana apa yaumul kiamat iku akhaffa luwih ringan. Luwih ringan alaihi ngatasi wong mukmin min sholati maktubatin dibanding salat fardu. Yusolliha kang salat sapa wong mukmin ha ing fardu fid dunya, ha ing salatan maktubah fid dunya ing dalem dunya. Jadi ngadepi kiamat sing dahsyat itu perasaane wong mukmin koyo ngenteni salat. Mulane kula warai iki. Kula niku dijazai para ulama niki silsilah nganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe tak warai nak urip sing bener ngeten. Misale sakniki kan barisa. Napa? Kan misalnya rata-rata tiang niku kan urip kepengin mapan, kepengin di omah, kepengin di anak akeh, terus kepengin ya kepengin di bojo akeh macam-macam. Tapi kan rawani diomongno sing. Intinya itu ngenteni mapan, direwangi ngene ngenteni mapan, direwangi macul, nyupir, direwangi dagang kepengin mapan. Jadi kowe iku ngenteni pangeran iku ora ono. Pangeran ora ono ning atimu. Lha iki elek. Enak kepengin saleh tenan ngene wae. Tapi takoki pangeran, "Hak kowe apa ning donya?" Nggih, bakdo isak, Gusti. Lha apa sik ngentosi subuh? Kok bar subuh takoki pangeran, ngenteni apa ning donya? Ngentesi zuhur. Cek aku ngopi, cek jagongan, tapi posisiku ngenteni apik. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi, wong mukmin itu bena hasanatan. Wong mukmin itu ngalami dua kebaikan. Hasanatan qad qadha, satu kebaikan sudah dilakukan, wa hasanatan yantaziruha, satu kebaikan masih ditunggu. Sehingga kita rapatnya bagus terus. Jadi kalau saiki isak, baru apa? Mau isak. Lah terus apa? Nggih ngentosi subuh. Saya berhubung suwi kalau tak entosi wae turu. Yang penting kan ngenteni. Nah terus bar subuh takoki pangeran, bar subuh hak empun. Lha apa? Ngentosi turu. Berhubung suwi tak tinggal mangan santai. Jadi orientasi kita ini kebaikan-kebaikan. Ini disebut famangkanat hijratu ila Allah wa rasulih, ya fa hijratu ila Allah. Orang yang orientasinya ke Allah dan Rasul ya pikirannya Allah dan sehingga kalau kita misalnya mau mati, Gusti kok mati sakniki kula dereng dhuwur, ya dhuwur sih. Engko misale cek urip, ya mungkin bakdo asar boten Allah. Engko bar ojo kok ngene, ampun mati le Gusti urung di dhuwur. Berarti orientasinya dunia. Ya wis disebut famangkara hijratu ila dunya wa imra'atin yang tihuwa fa hijratuhu ila ma hajara. Ojo kok hijrah orientasine babonan ambek dunya. Lah nek kowe misale takoki kowe bar salat subuh pun. Lah saiki urung siap mati. Dereng mapan Gusti. Ya itu berarti enggak ada otak kamu di hati kamu Allah dan itu tidak boleh. Makanya di sini nanti orang mukmin ukurane ning hisab ku koyo salat. Jadi sampean kowe nak dihisab ku cepet. Mergo takoki pangeran wae. Tapi buktekno ning atimu. Mulane kula niku pede. Kula mati ku pede. Mergo wis pikiran kula ning donya iku misale kula niki kan mulang jenengan kan. Terus malam Selasa insyaallah cek mulang. Selasa isuk mulang. Kula mulai teng narukan niku Rabu pagi nggih mulang ngeten teng jamaah Bapak. Di pikiran kula ya bar mulang-mulang nek bar mulang-mulang nek bar salat meneh dadi ngono tok. Kula boten ate kepikiran mapan bareng wis. Ora koyo kowe. Wis kowe rew cita-citane itu. Cek pinter. Wah ya Allah, monggo sepura pangeran. Lah ya wong mukmin iku bena hasanaten di antara dua kebaikan. Hasanatun qad qadu, yaitu kowe wis salat bisa. Wa hasanatun yantaziruha misalnya ngenteni subuh. Dadi siklusé ngono ta kok. Bersubuh ha, ampun. Lewo apa ning donya? Ngentosi dhuwur. Bar dhuwur. Lewo ning donya ngentosi. Berarti mau santenan sampai kebaikan. Wah itu hebat sebenarnya. Iku Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi pinter tenan. Nah nak ngendikan pun, tapi nak ngendikan meden-medeni ya medeni wong. Tapi wong mukmin itu di antara dua bahaya. Be nama khofaten. Urung bar kan ngendikane urung bar.
Bena makhofaten di antara dua bahaya yang menakutkan. Nopo ya Rasulullah, masa lalu yang enggak tahu Allah menerima apa ndak. Dan masa depan dekne cek soleh ta ora terus ra sida wedi. Ya kita kan punya masa lalu yang kita enggak tahu, kalaupun ngamal baik itu enggak tahu diterima apa ndak. Dan kita enggak tahu apa ke depan kita masih baik. Makanya orang mukmin di antara dua kebaikan tapi ya di dalam dua ketakutan. Itu disebut wong mukmin bainal khaufi war. Paham ya? Sehingga kita seimbang. Wedi ya, misalnya kowe lho, masih wis tahu macam-macam. Kan ya ora mesti salat masa lalu ditompo. Masa depan kita ya ora yakin apa kita betul masih soleh seperti masa. Makanya orang mukmin itu di antara dua kebaikan yaitu satu salat yang dilakukan dan satu kebaikan salat lain yang masih dinanti-nanti. Tapi ya dalam satu bahaya apakah amal kita diterima di masa lalu dan bahaya yang lain apakah betul di masa depan kita lebih baik. Ini disebut fal mukmin baina makhofataini baina ajalin qad mantu la yadri ma wa mafa'ilun. Wa baina ajalin sing akan datang yang kita tidak tahu nanti Allah bagaimana dengan kita. Itu pentingnya ngaji sehingga kita akhirnya apa? Wa yatunana raghubam warohaba. Jadi Allah mensifati orang mukmin ya orang yang berdoa atau beribadah ke saya raghubam warohaba. Ya ada rasa senangnya tapi ya ada rasa takutnya. Terus ulama menyebut ini apa? Al-khaufu war. Dzalika uta mengkono-mengkono kabeh dzalika al-khaliqu tekse uta mengkono-mengkono zat sing gawe al-mudabbiru kang ngatur iku alimul ghaibi zat sing pirsa barang ghaib wa syahadati lan pirsa alam syahadat. Mate se perkara goba kang ghaib apa mane khalqi sae makhluk wa malan perkara hadira kang hadir apa ma. Al-azizu zat sing menangan ilmani utik zat sing menangan fi mulki dalam kerajaane Allah. Ar-rahimu zat sing welas di ahli taatihi kelawan ahli taati Allah.